diudani sik ya ta ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar wong ya nggur ora sewengi ya ta diudani sik maksudnya iki banyu hujan air hujan kowe iki mesti aku geding aku malah KSBB apa kuwi KSBB kelingan sing wis-wis di live streaming loh lambene oh ya luar biasa Pasuruan dek niken ndak aku cedek sampean ki lho malah KSBB apa kelingan sing wis-wis ki mau lho Mas oh nyapa to sing wis ki ya wis ya to sing wis ki ya wis sing arep ayo dibaleni ngono to Nadyan silih bapa biung kaki nini satu lermyang sana kalamun murutan becik nora pantas yen den mendung mentiung peteng hanggameng memayungi kang ketaman susah sesak sesek sesambat esok sore tan ono kendati bawana peteng ketutup pedhut angkara murka sing rasa saya kuwasa sing kuat nindes ingkang sekarat ana cahya manter anyada lanang wonten dadane sangatapa hanenggih risang begawan ciptaning rainten dalu muhung angesti sedakep saluku juga nutupi baban hawa sanga padhang tetrawangan tiase nanging kalamangsani udar semedinira kadadak ana wewayangan ingkang rusak telenging batin Canaka sawangen iki Prabu Duryudana kowe karo Pandhawa 5 urip ning alas klambrangan mangan apa wae bingung turumu wae ora jenak nalika perang dadu Duryudana sing menang jenenge satriya kuwi sugih bandha donya yen ora duwe apa-apa kaya ngono kuwi jenenge satgreng
Ayo, saiki Kurawa mung kari ngenteni matine kleleran wong Pandhawa. Pandhita karya wangsit Pindha kumbang ngajabing tawang ai begegek ugek sadulita mbel. Gus pendak-pendak jengandika menika wudar semedinira. Kaenging punapa nggih Den ndika kados mekaten. Kakang Semar anane rasa tidha-tidha kejaba wewayangan lelakon kang wis kepungkur. Kok sia-sia temen para Urawa nggone nikara marang Pandhawa, Kakang. Gus. Tiyang ingkang kados mekaten menika ampun dipun gagas nggih, Den. Anggen dika nglampahi paukuman menika sampun ngancik taun ingkang kaping 11. Tegesipun kirang setahun dika nglampahi teng wana lan kirang setahun malih dika sesingklon. Monggo dipun ginakaken ingkang temen-temen nggih, Dara. Iya, Kakang. Teteping pangestiku ora bakal loncat saka kesaguhaning batinku. Nggonku bakal salira ciptaning Kakang. Ikra kang bala tumingal prangacamya samya matali.
para Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayan Panca Bayu Wisikan Magulingan lima wah tokok lan kowe belo kula wonten tinimbalan ngadhawuh nggih dalem bose lek ambekan ditutukne sik tak kira ya enteng mbakne ya abot aku dudu Bambang kok abot tokok ora suwi meneh bakal kasempatan setiaku kok nggonku mengku Bathari Supraba aku wis kirim patih Mamangdana nggone ngembun esuk udan sore kula lek pun kandha tiyang ingkang saged nggayuh widodari apa meneh Bathari Supraba niku tiyang kang kedah ageng darmanipun tumrap jagat raya punika sampean iki arep labuh apa kok nglamar Supraba niku nglabuh napa awit mbiyen iki wong ayu larang regane ya Kang ha iya murah ya nganggo klasa tok cangkemmu hahaha Togok oh pripun aku ora peduli Mamang Moroko kula ngastakaken dawuh sinuwun dina iki mindho gawe aku pengen nglamar Bathari Supraba lan uga arep mangeran jagat nanging wektu iki ana menungsa ana pendhita sing ngalangi lakuku pendhita kuwi kang aran Ciptaning wah niku pendhita pengpengan sampeyan ajeng napa ora trima rasaku Mamang Murka golek ana Begawan Ciptaning yen wis ketemu aja takon dosane gelandangen gorang itak-itake Begawan Ciptaning Ikra kang kala tuwinga prangat sampya samya metali saning Baskara Mas gone amiwini bapak oi yo. Hei, Wadyabala.
Kowe nggae seragam sepaton ning ra sumbut karo capmu. Ayo yen roka yen kok ora balikke Betari Supraba kayangan jongring saloka tak dadekne rata padha bumi. Oh ya jagat, ayo yen arep nyoba kridane Bathara Indra. Wah oh ah oh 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 ah oh oh ah oh ah as what wah yo oh yo what oh oh ai ngene iki piye perang lek sampak ya ora penak. Tunggale ndi? Ah. Oh. Oh. Wah, dewa kok bagus sapa? Kaki Kamajaya. Wah, Kamajaya. Iya. Loh, kaki minggat to. Minggat piye? Wis kadung dibayari ngalih. Yapuran. Hop. Wah. Ah. Hop. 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 Oi. Ah. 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 Hey. Ah. Wah. Oh. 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 Ah. Wow.
Wah. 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 Hahaha. Oh. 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 Hei, wadya bola waju. Wat. Oh yo. Ah. Ah. Wah. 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 Whoa! Hey! Whoa! What? Oh! Wah! Hey! Ah! Hey! Whoa! Yen wadya bala kurang ngatasi. Minggato. Tak rata padha bumi kayangan jungkring saloka. Ah. Ah. Hot. Ah. Hey. Oh! Wah! Ai! Ai! Ah! Ai! Ah! Oh! Wai! Wah! Ai! Oh! Wah! Hai! Wah! Hai! Ha! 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 Oh! Ah! Ah! Wah! Oh! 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 Baik. Wah, cilaka.
piye iki, Pak? Kok bubar mawon tatanane iki piye, Pak? Wah, dewa kalah, Pak. Ngisik-ngisikne, Pak. Brahma kukuten garek geni garek. Dewa Sukata kang sureng prang ngudani aroma-aroma ngendhanu wah malah gladrah iki keluar konsep kaki guru piye iki hong wilah ngalah gak usah hong wilah cepet-cepet kok Kakang Semar, Kakang Narada. Yen pancen kaya mangkono, Muragage timbalana. Timbalana Supraba kang dadi punjer perkarane. Ah nggih sendikade iku. Wilahing Astunama Sidam Sekaring Bawana Langgeng Supraba jagat iki dadi gonjing ruhara ya sebab pokale Ratu Hima Himantaka Nirwata kawaca kang nedya ngregem bawana nganti para dewa kasrayudane kikinani Supraba. Waduh pupulun lajeng kados pundi pupulun Muragage gatekna ing sisih brang wetan Gunung Indrakila ana Brahmana kang teteki brata kang ngarane Ciptaning mbok menawa sak jugare Ciptaning bisa dadi sarana madangi jagat iki kakinini ulun dawuhi mudhuna marang Arcapada ing Gunung Indrakila nganti widodari 7 Jukarna sangatapa ciptaning pun ulun kalawan Bathara Narada ingkang bakal ngawat-ngawati Siang Pantara Ratri amung cipta pupulun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ngaturaken agunging panuwun kunjuk para sedaya ingkang sampun nyengkuyung ing acara menika. Wah, hari wayang dunia ke-6. Ora krasa wis hari wayang dunia ke-6. Acara menika inggih saking Sanggar Tunjung Seta kelawan Sanggar Astabrata.
Matur suwun dipun sengkuyung kalian Dinas Pariwisata lan Kebudayaan. Pak bisa kula matur suwun. Reng apa? Mbok rene ta, Reng? Ora. Ora apa-apa. Kula nyuwun gending minangka damel ngreggaken ing acara HWD menika, Pak. Kula nyuwun gending ingkang lagi viralipun. Agem Mbak Waranggono katuran, cepak-cepak siap. Ingkang nembang monggo sinten kemawon. Kula nyuwun gending podang kuning. Lah iki sing lagi spirale ya. Dipun bawani nggih monggo mboten nggih sumangga niki wektune ya. Pon mboten usah pon. Monggo. Gending menika kunjuk dumateng sedaya panitia ing acara HWD menika kalian Dinas Kebudayaan lan Pariwisata Kabupaten Nganjuk ingkang sampun nyengkuyung acara menika, Pak. Monggo podang kuning. Iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggole sing tak sayang mobeng mitir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyawang yen si podang andudut ati kebranan sayang mokal atiku tan saya netra tasanan wis dikatku ning bendo ilang kae tak suwon mbok ngajeng ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakon nyanding selirane iman diku kekiwang liyan yen si podang andudut ati kebranan ora mandut atiku san saya netra tak sranani son pikat pulut ing gondo. Matur sembah nuwun, Wah. Ora krasa wis jam yah mene. Nang kanthi dalang sitok ae. Ndang lereng. Wah, ndoro sajake. Mataram
sarta pawon nuting ranu treseng karsa mira dening kanyut manis eling ira Gusti tan ceping cipta maligi tunggal nadyanto sang Betari Supraba tilut tama lan sak kanca rawangi nganti bingung bilung-lungan deni Romurih jukare sang Atapa kanthi alinggut bawa es manis angujiwat miwahang leledha parandening jegrek kaya tugu Sinokarta ana daya kang mijil saking anggane sang Atapa angin Garuda anempuh Prahamsari mbuh tibane kula ngaturaken karahayun kula pun ciptaning wah nger bingah raos sing manah kula pun resi padya duh nger kula mangertos lamun ta jeng ngandika menika satriya nanging kok punapa kok dadak asalira Brahmana menika lak nggih tasik penak satriya ta nger mapan teng kedaton ingkang napa-napanipun sarwi cekap. Waduh panemban. Kula menika namung angudi cara supados gesang kula menika piguna kanggo bebrayan kalebet cara Brahmana punika Sang Resi. Ya. Nanging ndika menika kok nggih nganeh-nganehi. Wong tiyang tapa kok mbeta gegaman menika lak mboten sumbut kaliyan jiwanipun Brahmana tangger ingkang kedah welas lan asih. Waduh penemban. Awit kula menika satriya ing pangajab sageta pikantuk gegaman ampuh.
minangka saged ambrasta angkara murka paribasan amek geni adhedhamar ngangsu pikulan warih tiyang ingkang badhe ngupadi sawukawis utawi kaweruh punika sangunipun inggih kedah sami kaliyan napa ingkang dipun padosi mokal menawi dewa boten sumurep babagan menika. Wah oh, Nger, hong wilahing astuna masidham sekaring bawana langgeng. Oh, iya, anakku Nger Janaka. Ndak kira kowe iki mung pendhita ndhok sing jabane putih jerone kuning. Jebul tulus anggonmu asalira Brahmana ya Nger. Waduh pupulun ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula. Iya. Minangka tandha bungahipun ulun jeneng sira bakal ndak angkat dadi putra sing diarani putra Danu tegese anak angkat jejuluka sira Indra Tanaya ya Nger. Waduh pupulun kula ngaturaken gunging panuwun. Ya wis udara anggonmu salira Brahmana. Ora suwi meneh bakal ana kanugrahan gedhe kang tumedhak marang sira ya Nger. Ndara kula remen sampeyan entuk kasil to. Nuwun inggih Kakang Semar. Aku ngaturake gunging penuwun. Wah. Es juragan es. Es entuk ngene iki mulih kari njaluk apa terus. Ning ati mak piyong Kula mangertos ucapipun Bathara Indra menika wau. Monggo saklajengipun dika badhe tindak pundi? Kakang Semar, aku kangen kelawan wit-witan kang ana ing Gunung Indrakila kene. Muragake anakmu 4 kantinen, anakmu 3 kantinen. 4 itu kondi. Apa wong bar tapa ya lali ngono piye ya? Petro kuwi aja cengengesan. Tutna laguku. Monggo kula dherekaken nggih, Gus.
Ya kok biayaan to lho. Men ra ngantuk. Kok kula wonten dawuh. Apa iki kok Gunung Indra ki lho? Nggih, leres nika Gunung Indra ki lho. Tak goleki menungsa sing arane Ciptaning petuk wong siji wae ora. Wonten. Ciptaning menika menungsa ingkang mawa cahya wae. Lek trima sampeyan apa saged niwal mirsani Ciptaning. Wah. Guneman apa? Aku ora peduli. Endi sing jenenge Ciptaning wah. Kletak ngkon. Apa kan? Wah! Hai! Wah! Oh! Semu Bangwang Aruna katinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanikara kageter walah dalah Gus mangerti yo celeng iki mau mati merga panahku. Kowe tegese kowe kuwi kalah. Kowe kalah karo wong sing ora tau meguru kaya aku. Kowe aja kliru. Celeng iki mau mati merga saka jemparingku. Lan omonganmu kuwi nyokrok atiku lan uga nyepelekke marang guruku. Mosik aku ora ngina karo gurumu. Ulangane gurumu kuwi apik ning kasile ora karuan. Ulangane gurumu kuwi apik ning kasil lan orane gumantung karo sang murid. Nyatane ana murid 10 ning bareng
tes ora padha. Ora padha. Endi sing lulus lan orane? Ning guru kuwi ngerti endi murid sing lulus lan ora lulus. Oh sik, Gus. Yen lulusane murid kuwi kaya kowe. Yen lulusane murid kuwi kaya kowe, aku ora nggumun. Merga piwulangmu kuwi winates sing wanci. Kowe ndak kandhani. Kowe kuwi ora bisa njagakake piwulange gurumu lan kudu ngerti. Kudu mersudi diri makarti supaya bisa wuwuh keprigelanmu. Wuwuh keprigelan apa? Nyatane kowe kalah. Aku wong sing pinter manah dhewe sak jagat. Panengah Pandhawa wae kasor karo aku. Awas. Kenek neh kowe. Hot. Wah. Astunamasi dam sekaring bawana langgeng. Sejatinipun ulun Bathara Guru ingkang mimba dadi tuwa buru kuwi mau nggih. Yekti kanggo njajaki dhuwur lan cethèking kaweruhira. Kaki Janaka reh ning wis kok tebus nganggo tapa brata. Mula sira wenang anggaduh pusaka kadewatan kang dumadi saka siyunge Bathara Kala kang adapur Bedhare Wulan Tumanggal Kyai Pasopati tampanana Yonggir ning seranane sirnakna memalaning jagat sicipta nirwata kawaca Yonggir. Ah.